sabar sing mangken teng kendana ka. Nggih, kok dugi mriki. Ya. Bakso, bakso, bakso. Bakso bakwan malam. Bakso. Bakso. Bakso nikmat. Enggak, aku udah kenyang. Bakso. Baksonya kenyang, aku barusan makan. Barusan makan. Bakso bakwan. Oke, anak gadis beli bakso. Nasira, Nasira, nggak lunggu kok prak-prak, kia lewat bakso. Lelunggu kok prak-prak. Bakso.